Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para siswa. Sugeng pepanggihan malih ing piwulangan basa Jawi. Pripun kabare para siswa? Sami sehat sedaya nggih? Dinten menika kita sareng-sareng sinau babagan cerita rakyat. Nah, menapa niku cerita rakyat? Simak sarang-sarang nggih. Tujuan pembelajaran dina iki babagan cerita rakyat yaiku peserta didik mampu mengartikan kata-kata yang sukar berkaitan dengan bacaan cerita rakyat. Peserta didik mampu menyebutkan unsur-unsur intrinsik dalam cerita rakyat. Peserta didik mampu menyebutkan jenis-jenis cerita rakyat. Peserta didik mampu menganalisis amanat yang terkandung dari cerita rakyat, dan peserta didik mampu menceritakan kembali isi teks cerita rakyat dengan ragam ngoko. Saiki opo kuwi cerita rakyat? Cerita rakyat yaiku salah sawijining karya sastra kang ngrembaka ing masyarakat kanthi turun-temurun lan dituturake kanthi cara lisan. Cerita rakyat iki awujud kabudayan kang dikasilake dening masyarakat kang diduweni dening masyarakat. Jinising cerita rakyat ana apa wae sih? Kapisan ana mitos utawa mite, cerita bab mistik utawa kepercayaan alam gaib, utawa cerita kang gegayutan karo dewa-dewi. Loro ana legenda, dongeng kang gegandengan karo dumadine sawijining pangenan. Telu ana fabel, cerita rakyat kang paragane kewan. Papat ana sake, cerita rakyat kang isine nyritakake unsur sejarah lan kacampuran fantasi rakyat. 5 ana epos, cerita rakyat kang nyritakake kepahlawanan. Lan ana jenaka, cerita rakyat babagan tumindake wong bodho, wong keset, wong cerdik kang diceritakake kanthi lucu utawa humor. Banjur saiki sinau babagan titikane cerita rakyat utawa ciri-cirine cerita rakyat. Kapisan ana diceritake turun-temurun kanthi lisan, anonim utawa ora ngerti sapa sing ngarang, lan asifat tradisional. Cerita rakyat uga sugih nilai-nilai luhur kang bisa ditiru, nggambarake kedadian kang mokal anane utawa imajiner, lan titikane ingkang pungkasan yaiku statis, ora ana owah-owahan kang wigati saka biyen nganti saiki. Iku mau babagan titikane cerita rakyat. Saiki unsur-unsure cerita rakyat. Ana unsur intrinsik. Kapisan tema, gagasan pokok utawa punjering cerita. Nomor lorone ana alur utawa dalane cerita. Ana alur maju, alur mundur, lan alur campuran. Telu ana latar, ya. Latar kuwi babagan katerangan panggonan, wektu, lan suasana ing kedadian cerita. Papate ana tokoh utawa paraga. Nah, tokoh iki miturut watake kaperang dadi telu, yaiku ana tokoh protagonis, antagonis, lan tritagonis. 5 unsur sing kalima yaiku ana sudut pandang utawa cara mawas, yaiku posisine pengarang ana ing sakjroning cerita kasebut. Cara mawas iki kaperang dadi telu. Kapisan ana cara mawas wong kapisan. Titikane kuwi nganggo tulodo tembung aku, kula, kawula, ingsun. Ana cara mawas wong kapindho. Titikane migunakake tembung kowe, sampean, panjenengan. Lan ana cara mawas wong katelu. Titikane migunakake tembung dheweke, kae, lan langsung jenenge wong kuwi.
Tulodone Budi, Ani. Unsur cerita rakyat sing pungkasan yaiku ono amanat, ajaran moral utawa pesen kang bakal dijelantrehake dening pengarang marang pamacane. Kuwi mau unsur-unsur intrinsik. Saiki dirembuk unsur ekstrinsik. Unsur ekstrinsik yaiku unsur kang sanjabane cerita. Tulodone ono agama utawa religi, politik, sejarah, sosial budaya, aliran pengarange, latare pengarange lan sapiturute. Iku mau unsur intrinsik lan unsur ekstrinsik cerita rakyat. Dieling-eling ya. Saiki sinau babagan nyeritakake isine cerita rakyat. Yen arep nyeritakake isine cerita rakyat, kudu digatekake kapisan jumlah orane karo ira-irahan cerita, pamilihane tembung lan ukara pas ora, lajeng runtut lan orane anggone cerita, uga runtut lan orane isini cerita. Nah, kuwi mau awake dhewe wis sinau babagan cerita rakyat. Piye? Wis mudheng apa durung? Yen wis garapen LKPD ne yo. Nah, cukup semene wae babagan cerita rakyat. Tetap semangat sinaone nggih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.